kemawon menika anake Bu Kesi ingkang nomor kalih. Tegese antarane Karanganyar karo Ponorogo, antarane Dalang Cahya Madangkara karo Wali Songo, Ripalungguhan iki manjing dadi dulur tenan lho. Iya ngono kuwi. Malah bengi iki anakku papat iki tak jak kabeh. Iya. Brahma ya mayang ya wis apik ning gandeng sesuk kudu mlebu esuk, setengah papat ya kudu bangun tahajud. Iya, Mboke ya ngono. Iya padha karo Bu Kesi kuwi. Setengah papat langsung tangi ning kamar mandi, tahajud nguyuh. Ayo. Nggih. Matur nuwun ugi dumateng Pak Jainul lan sedaya kemawon pengasuh pondok pesantren ngabar ing sampun kepareng tresnani dumateng anak kula. Iya. Jare sesuk bengi ya anakmu pentas ning pondok. Iki wis nyilih wayange bapake iki mau Baladewa ndek ben kae Ponokawan, Setyaki, Anoman, Sabrangan. Suwi-suwi ngintek iki nduk wayang itu. Dadi iso lek wayangan nyilih wayang pondok ngabar ae. Diusungi gawang kelire barange ning kono. Wis. Wis muga-muga bisa manfaat karena anak yang baik bukan anak yang pintar, bukan anak yang mempunyai kesaktian, namun anak yang bisa bermanfaat untuk semuanya. Ya, ngono kuwi. Bu Kesi arep matur mumpung ning Ponorogo iki dulur-dulurmu akeh sing kepareng rawuh Bu Kesi. Ayo. Saurunge Mas Dujo. Bu Kesi. Ngaturke panuwun karo Pak Lukman karo Ibu Rina, ayo karo para pepunden kabeh. Inggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Dalu niki kula jan remen sanget Pak Dalang. Kula ngeten wau lek nek ngucap salam jan sedaya sami jawab salam kula. Kaya-kaya ki awakku ki ora kaya sinden Kesi ngono lho, Pak. Lah terus? Rumangsaku kaya Ustazah Karisma saka Madiun ngono kae lho. Wah, nggih. Dadi ketoke yen aku dadi Ustazah pantes ora ya, Pak? Yen sampeyan iki ora kaya Ustazah Karisma mboten, ning kaya Umi Laila saka Surabaya. Lek sing Surabaya kek Umi Laila. Kula minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit Madangkara lan Waranggana lan sedaya kru Madangkara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami konjuk dumateng keluarga besar Bapak Lukman ingkang dalu menika sampun mercaya bojo kula sing ganteng dhewe Mas Cahya Kuntadi nglipur keluarga ageng wonten ing mriki. Mugi-mugi Pak anggenipun panjenengan tasyakuran paring dana rasa sedekah awujud seni budaya menika tansah pinaringan berkah lan piwales saking Gusti Allah arupi katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun Pak Lukman. Amin. Putra putrinipun soleh solehah. Amin. Lan mugi-mugi rezekinipun kathah mengke saben taun saged nanggap wayang malih nggih Bapak. Amin. Matur nuwun. Nggih. Saiki Bu Kesi kok pinter mendongakne. Mergo saurunge entuk aku mbiyen tau pacaran karo Mudin dadi ya ndonga iso luwes ngono. Ayo. Ya diaturake Bu Kesi karyane Mbah Sukron luwih dhisik Sri Huning Mustika Tuban. Ya. Bu Kesi ingkang bawa langkung rumiyin. Ya. Asmarandana ya, Mak. Minangka tandha tresna karo Piyai Ponorogo, wabil khusus dumateng Bapak Lurah Lukman. Ya. Muga-muga tansah amanah anggenipun momong mboten namung keluarga ning sedaya para warga masyarakat ing Bedhi Kulon. Ya, Bu. Putri kang su Lestieng warani Mustika
mongko musti kaning monggo Bu Kesi sak langgamipun. Dados. Srihuning mesti kotuban lagu tresno ten sabaya dibacutke dangdut nggih tampile Duojo. Oh, Mas Klithik karo Mas Kluthuk dangdute Sriuning. Ngono. Monggo Bu Kesi telaske. Yo, arah wonten ing panggongan.
Alhamdulillah. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Klidik. Bisa apa ora? Saged. Nggih, biasane iki bintang tamu nggo mik dhewe kok nyilih. Pangapunten kadol. Kadol. Larise kaya ngono iso kadol. Kadol dijolke sing apik ning dereng dugi. Oh, Limited edition saking luar negeri. mereke napa? Sennheiser. Nun? Lah, panjenengan mboten pirsa. Ora apa mereke? Sennheiser. Sennheiser. Lah nggih. Oh, Sennheiser ora. Iwak Jawa kok, Mas. Oh iya. Alhamdulillah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Cahyo. Nggih. Alhamdulillah saderengipun kula panjenengan Gojek. Nggih. Langkung-langkung kula ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Bekti kula kunjuk kagem beliau Bapak Lurah. Nggih, Pak Lukman. Sedaya warga masyarakat Bedi Kilen wonten Bungkal Ponorogo. Leres. Alhamdulillah wa syukurillah barokahullah. Dalu niki kula saged balik wonten ning desa piyambak. Tegese piye? Niki pun kaya dulur kok, Mas. Batuk dan pilek mengganggu keluarga. Fix Formula 44. Legakan batuk tidak berdahak, tenggorokan gatal, pilek, dan bersin. Untuk rasa hangat di tenggorokan. Fix Formula 44. Nggih. Saben-saben kula suwan mriki nggih teng Bedi kula mriki. Ngaten. Alhamdulillah. Nggih. Kula panjenengan saged makem pasareng Nggih. pikantuk amanah mandat saking Mbah Lurah Lukman Nggih. supados dalu niki nderek-nderek mujudaken syukur kersanipun Gusti Ingkang Maha Agung. Nggih. Dalu niki Bapak Lurah Lukman niatipun ngentekke ragat pados nikmat kersanipun tebih saking laknat insyaallah sedaya pikantuk selamat donya akhirat. Amin ya rabbal Teh alamin. Masya Allah Mas Cahyo. Pripun? Pyayi Ponorogo penyan pirsani. Nggih. Saya itu selalu di mana saya main, Nggih. mulai dari Jawa Tengah, Jawa Timur, luar pulau, Nggih. luar negeri. Ini yang menjadi catatan dan kebanggaan saya sebagai masyarakat Ponorogo. Sebabe. Sebabipun menapa? Tidak ada yang lebih hebat dari masyarakat Ponorogo. Yang selalu menanamkan duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, Nggih. gumolong nyawiji, guyub rukun kekompakanipun, menika saged dipun wastani masyarakat Ponorogo yang menanamkan persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan untuk penonton Ponorogo luar Iya, biasa. Jobi. Jenengane ngibarate kaya kebo sapi mulih ning kandang. Saestu mula Ya kula lah, mriki to. Nggih. Mula dalu niki kula sampun menyampaikan ke Pak Lurah. Nggih. Kula mboten sah dibayar Mbak Lurah. Mergo iki ya. Wong niki kok omah dhewe kok. Nggih, Ning kula kula ken wehne niki. Nah. Ngoten. Wis padha wae. Loh, nek masih dibayari niki senes kula, Mas. Ngoten. Lek pamane niku dibayar, kula sing mboten cocok. Lah sebabipun Niki wau jenengan minggah Nggih. kalih Mas jenengan kluthuk Leres, to. leres. Sing ngomongan lak mung kula kalih jenengan tok. Lah ini yang menjadi komunikasi. Lah nggih, mongko wong sing omong ngeten iki biasane lak jer basuki mawa biya. Nggih. Mergo kakean omong, kakean ngendika akeh bab-bab sing disampaikan akhirnya awake dhewe rezekine akeh. Leres alhamdulillah. Kok iso kok limpahne ning masmu ki piye? Saman kira ngerti pepatah. Apa? Saman tahu mireng mboten? Diam adalah emas. Diam adalah Emas. Lah terus? Emas ki regane larang mboten? larang. Lah iya, mlane kula menang regane larang. Apa awakmu yo emas? Rumah samu dapurmu kaya gemuk emas iki lho. Lah iya emas sing digemuki. Ngoten niku mbok ngerteni wong dalu niki awake dhewe nderekke Mas Cahyo. Iya, iya, iya. Sowan ana pyayi Bedi Kulon radi mriki sampean. Iya. Acaranya nopo? Sunatan. Sunate sinten? Sunatane Pak Lukman. Loh. Kowe tak tuwonyo tenan lho kok iso sunate Pak Lukman ki. Kowe ki ra paham malah kowe ki. Loh, ya jelas paham mung beliau sama bapak sendiri kok. Pak Lukman ki dina iki sunat. Nggih. Mergo apa aku ngarani sunat? Sebabipun Sunat ki saka tembung syukur karo nadar. Masya Allah. Syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nadare apa mergo anake wis disunat, nadare begini nanggap wayang dan ternyata alhamdulillah malam hari ini bisa terlaksana. Dadi Mbah Lurah Lukman ki sunat ki syukur lan nadar. Syukure wis karo sembadan,
nadare ya wis kasembadan. Masyaallah. Jane ya iso omong ngeten ngoten lho. Nggih, bathok bolusi madu niku. Wah, lah niki bathok bolusi telek, Pak. Kok bentuke kaya ngeten kok iso. Ngene mboten? Leres. Dadi Pak Lukman ing dalem menika sunat, Pak. Masyaallah. Senajan to sing ditetak iki mung anake. Mas Hafid. Mas Hafid, Tetak ki apa? tetak iki saka tembung teki teko. Teko kadewasane, alhamdulillah dadi anak sing wis ditetak wis teko kadewasane. Masyaallah. Basa dandanane rada bening rada apik, omongane melu apik Mas. Sing apik apane? Lho, klambine to. Klambi gundulmu bareng mbok wae klambi rupane malah kaya juragan ndok asin aku. Sing ketok cerah to kok iso. Cerah gundul. Bareng aku ning jeding iki lho. Nggih. Karo klosete. Pripun? Rupane yo klambiku iki lho. Ayo disyukuri kok iso. Iya. Bangsane. Dadi iki tekan. Tekan wis tekan kadewasane Mas Hafid insyaallah dadi anak sing dewasa. Insyaallah anak sing dewasa iki besok bakal nyenengke wong tuwa kekarone, Pak. Alhamdulillah. Takipun apa? Tak akan sulit titenono anak lek wis iso nyenengne wong tuane, insyaallah hidupnya tidak akan sulit. Apa yang dicita-citakan insyaallah bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Kuncine iki wong tuwa, Mas saya. Nggih. Lho nggih lho. Mergo napa? Lho iya lho, Bos. Sebabe Mas. Wong tua ki lek mbok seneng nih, apa sing mbok sedya bakal kasembadan. Kuwi tenan apa ora? Lho iya. Wah, omonganmu koyo wong-wong tenan-tenanno ae. Iki dienggo anak-anak saiki. Kadang-kadang bocah-bocah saiki ora ngerti basa surga di telapak kaki ibu. Nah, kuwi. Itu sudah dari dulu ada Mas. Ngono lho. Lah iya. Dadi kudu nyeneng wong tua. mulyane wong tua, besok uripmu bakal luwih mulya. Niki lho Betul, Mas. betul Niki lho. terus niku. Mulyake wong tua berarti luwih mulya. Iya. Bisa taruna lan iso ngungkuli bapa. Lah kuwi kata-kata sing salah. Lho. Piye to kok salah ki lho? Nek ndi-ndi ngendikane para sepuh ngono kuwi. Pripun? Sing jenenge taruna ngungkuli bapa tegese anake sing apik ya kudu iso ngluwi wong tuane. Kuwi kata-kata sing salah Mas saya. Lho. Kok tarno kuli bapa piye to sampean? Mas Cahyo ki sarjana lho. Sarjana, tapi lek dari kata-kata itu saya bisa adu argumen, Bos. Wah. Lah kuwi kekudangane wong tua marang anak. Kowe le aja mung padha karo aku. Yen aku dadi lurah, kowe dadi bupati. Nah. Yen aku bupati, kowe dadi presiden. Nah. Tegese luwih dhuwur timbang bapake. Itu kalau orang tua itu profesinya positif. Nun sewu lho. Heeh. Tarno kuli bapa boleh. Mbah Lurah. Mbah Lurah anak sampe dadi camat, dadi bupati oleh. Panjenengan bapake nggih dalang to? Nggih. Saiki dadi dalang panjenengan dadi dalang kundang, oke. Tarno itu lek profesine wong tuane itu positif. Nun sewu. Dunia itu paradok, enek sing apik, enek sing ala. Yen wong tuane nun sewu, yen wong tuane iki nyambut gawe maling umpama. Napa jenengan badhe ngendikan Tarno kuli bapa? Ya aja to, mosok Loh, bapake sewu. maling kono bose maling ya aja. Lah nggih, berarti kan salah niku. Oh iya Ngene salah. mboten? Bapake maling, kowe kudu bisa tarno kuli bapa. Kudu bisa ngluwi bapak. Bapak sedina iso maling TV 5. Kowe besok kudu bisa maling kulkas 8. Kowe mungkin. Nggih napa mboten? Oh, salah kuwi. Salah. Sing muni taruna ngkuli bapa iki adikmu mau pertama. Jenenge lah yo melu-melu. Aku gur nguatne aku ukuran iki. Tapi kan salah. Iya salah. Kuwi lek wong lanang, lek wong wedok, nun sewu. Piye? Delah ki ibuke nyambut gene open BO. Nggih. Ya ora? Apa kuwi lho? BO ya apa? Open BO. Apa kuwi? Oh, Wanita panggilan. Oh, diceluk kon nyinden embang ngono. Kok nyinden nyambut jene iki. Ya Cah nakal. diceluk, ditanggap karo Pak Lukman nyinden. Cah nakal lho, cah nakal. Oh, kuwi berarti bocah ngelintis nakal. Oh senengane gelut padha wedoke. Nukari. Oh iya. Pekerja malam. Penyanyi dangdut. Penyanyi dari dasmu ya. Open BO. Lah iya. Begegek. Maksa dicethake ora. Lah ra jelas kok jenengan kok. Aja rusuh-rusuh to. Lho ora rusuh tapi kan ora mudeng. Nggih, nggih. Umpama nyambut dene mboke open BO anak wedok. Napa mungkin tarung kuli bapa? Nggih. Ya aja no. Lah nggih. Berarti kata-kata niku salah, Bos. Ingkang Aja tarno kuli bapa. Sing Muga-muga bisa taruna bekti karo wong tuwa lan bisa ngerti karo nusa bangsa lan agama. Masya Allah, ya hebat lho. Penemune Nggih, apik. nggih. Loh, Tak garis bawahi. Tegese padha karo dadi anak bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iki lho Mas, Ngono kuwi, padha karo kuwi. Bapak kuwi tak pendem enek 6 meter metu neh kok, Pak. Aku ki Lah ngene lho. kok kejeron le. Kejeron. Angel kowe iki, Iki malah Pak. nyumber, Bapak. Masya Allah. Ngene iki nun sewu. Iki seniman ki yang mengedukasikan bahasa ngono lho. Lho tapi yo salah aja mendem jero. Lho kepiye? Kok mikul dhuwur
Tak dekek ning dhuwur ngene pas nusul pas gesang nggih. Tak dekek ning dhuwur, terus tak gene pagupon. Tak dekek ning gone dhuwur wit klopo, malah nesu pangan codot bedino. Maksudnya di penjelasan jelaskan. Ngeten lho, mikul dhuwur tegese jasa-jasa dari orang tua ini kita lestarikan sebagai anak, ayo dilestarikan. Amanah. Amanahe ngono kuwi. Titipan. Mbah Lurah punya titipan, punya amanah, piye lek gula wentahken putra. Jadi tongkat estafetnya itu selalu disalurkan Pada anaknya. Nah, ngono. Lah mendem jero ki tegese pamane wong tua duwe bab sing ala ora apik ya kaya maling dan sebagainya. Kuwi kudu diilangi, aja dirembuk, aja dirasani, ning bisa menampilkan prestasi yang luar biasa walaupun anak seorang maling namun menjadi generasi yang handal, hebat, mampu mengangkat harkat martabat Indonesia. Iki lho, maksudku ini iki lho, rada cerdas sithik ngono lho. Omongane kok tetes kita kulo melu demo ndek iki sampean. Ngawur bae. Wong ki aja sok nyalahke lambe lho. Aja nyalahke lambe. Wong ki ajening diri gumantung saka lati. Mula saiki iki mulutmu harimaumu. Kuwi mbiyen. Loh, Mulutmu harimau ki mbiyen, tapi sekarang itu bukan mulutmu, lah napa? tapi jarimu itu adalah harimaumu. Lah kok saged? Kowe ngantek ngetik salah, nggih story kleru, kowe dipenjara kowe. Lho, memprovokasi. Memprovokasi. Ayo tukang infrastruktur. Ayo. Ora celelekan lho. Memprovokasi. Iki mesti banyak kok Mas. Iya. Aku ki serius Mas. Mbah Lurah Lukman tuh kenapa memberikan satu sudut positif kepada Mas Cahyo? Mbah Lurah ki 3 periode. Nah, Bener aku yang ngerti. Tidak ada rival, tidak ada lawan. betul. Karena tandingannya. Ini bisa dinamakan bahwasanya Mbak Lurah ini menjadi pejabat yang dekat dengan masyarakat. Akhirnya masyarakat memilih pejabat yang hebat seperti Mbah Lukman menika. Ini loh Mas. Ini loh. Contoh loh Pak. Contoh niki 3 periode. Iki wis termasuk Bapak Kepala Desa sing ora gemen-gemen. Berarti secara dasar ilmu intelijensi yang tinggi, berarti itu sudah dipegang Mas. Secara IQ, EQ, SQ-nya ada. Betul. Ngono. Tegese iso mbangun kae lho, babakan dalan, terus babakan fasilitas umum jenenge apa nek? Infrastruktur. Lah ya kuwi. Asem iki medyon dek iki Pak Boges. 3 periode. Iya Pak, ini dikatakan bisa mencerdaskan masyarakat. Leres nggih. Kula harus cerdas sampean barang. Karena amanah ki angel Mas, ngono lho. Iya stop. Aku oke aku stop. Makanya beliau 3 periode berarti kuwi digugu. Anggone leh ngendikan digugu, anggone leh tindak tanduke ya digugu. Leres. Mula manusia itu dilihat dari perilakunya masing-masing. Awakmu, iso kaya Mbak Lurah ngono kuwi. Nyapong jat aku dadi dagelan kok. Loh. Piye ta iki? Loh, cita-cita setinggi langit tuh boleh. Aja dur-dur sampluk pesawat malah bongko kowe. Mas, Gusti Allah niku sampun ngodrate piyambak-piyambak. Nggih. Wong kuwi mesti duwe gegayuhan. Piyayi sakmeniki ya ora mungkin ana sing duwe kepengin kepenak uripe, mulya, penak apa leh ngopeni keluargane. Semua cita-cita itu terkopi di dalam hati. Ngono lho. Kowe dadi wong apa kowe? Loh, dadi orang penting pejabat. Nek dadi pejabat, Ayo memakmurkan masyarakat. nek wis masyarakate makmur, Makmur ya terus karek kesejahteraan. nek wis sejahtera, Fasilitas umum untuk masyarakat. Apa kuwi fasilitasnya? ngene tak Loh, omongi. kebutuhannya oke to, Mas? Iya. Kowe pas. Nggih. Fasilitas. Lah pembangunan jalan barang ngono itu. Tak dudohi kowe. Wong ki penak, mulya, ki malah rekoso, Bos. Kok saged ngoten? Tak omongi, kowe pengen dadi wong piye? Nggih, paling mboten kados Mbah Lurah. Wong sing Nggih, wong sing paling tidak lenggah menjadi pejabat. pejabat ki lek bener, iki insyaallah bakal bener. Ning kadang-kadang nun sewu, penak ki dadi dagelan. Kok saged sampean milih ngoten? Metu ngene tabuhi karo gamelan. Ya ora? Tabuhi karo musik. Nggih. Tembangke gamelan-gamelan apa gending-gending apa. Kowe lek dadi pejabat nun sewu. Kowe tau tumon pejabat mlebu balai desa terus tabuhi warang kekek. Yo ora pas. Nah, ora pas mlayu nek dadi Praktis. dagelan, ati ki kudu ayem. Wah, iki marai ra iso maca, Mas. Dadi nek kon nyalon apa-apa ra bener. Kowe pengen dadi apa? Wong sing Sukses. wong sing Sugih. Ayo sugih ning sukses. kamu. Ngarah-ngarah. Tak ilmu iki ilmu Jawa. Ya, ayo dino saiki. Rasa gandeng, bendino petuk gandeng. Wong bendino lho amal kok dadak gandeng barang. Gandeng iki rasaku. Gandeng iki bayar goblok.
Mangsane iki lho kok iso. Tapi pengen dadi wong sing Sugih. wis salah. Lho, pripun? Aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Kok saged ngoten, Mas? Mergo wong sugih ke wong sugih ke mesti urung cukup. Urung karo lek cukup. Urung karo cukup. Jangan persani. Wong sing ning gone pemerintahan ke, Pusat ke, enek wakil menteri sugih ora? sugih, Pol. Nyatane sik kurang cukup, sik korupsi. Lho, Ya ora? nggih. Padahal wakil menteri lho kuwi. Iya, sugih nesune nagih. Wis sugih lho niku, Bos. Ning sik kurang cukup. Ning beda karo wong cukup. Wong cukup ki mesti sugih. Mergo apa? Mangan ibarate nggih sego lawuh krupuk kae wis cukup. Wis rasane wis sugih atine. Kaya mulya. Mulya. Nggih. Numpak kendaraan ibarate sing ora tau dipajutne, ora nek plate, ya wis nyaman karo bojo anake. Oh. Kene mboten. Leres. Wis cukup. Mergo cukup. Iya. Dadi sampean antarane sugih karo cukup milih ndi? Wong cukup. Kok iso cukup? Lho, Upamane bojomu njaluk apa-apa saiki. lho, ya wis. Monggo sing jeneng wong wedok lek skincare kaya ngono, perhiasan kaya ngono. Lho, kula mesti cukup. Mas, aku tukokno skincare, cukup. Aja mbok terusne. Wong Sik to, sik cukup. to. Pamane njaluk mas-masan, kalung. Cukup, aja mbok terusne. Wong cukup ki penak, Bos. Mas kudu nggo arep iki berjanjian arep Wis. keyakinan iki lha tukono sing anyar. Wis cukup, sing lawas saya gawe. Wah, Dadi cukup kan kesederhanaan to. wong cukup ki luwih sugih. Lho, nek lak sugih lak ora tenang. Ora piye? Ora tenang. Gitu lho. Ngono, wong seneng tenangi maju yo. Lah kowe iki cukup nek ora tenang to. Ora seneng. Lho, ora seneng. Lho, iya to, Mas? Kata-katamu ya bener tapi kadang-kadang kleru. Lho, aku ki dulurmu nom lho. Dulu tapi sok bleset. Lah kowe lak ora duwe rasa seneng nek ora sugih. Seneng kuwi kalah karo wong tenang. Lah piye kuwi tundane? Ngene. Wong seneng ki wong seneng kuwi kalah karo wong tenang, Pak. Kok iso? Wis seneng ya. Nggih. Karaoke ning room. Hmm. Ning atimu ora tenang, mergo wedi konangan bojomu. Ya ora? Nggih. Nek wong tenang, nun sewu, arepe nyanyi ning gone sawah, arepe lho iki teko lho sing wong iki lho. Kuwi tenang banget kuwi wonge. Iki wong tenang ya cukup ya iki. Dek nek kesusul ari-arine ngono kuwi. Seneng dek. Iya. Wong tenang ki aman lho, Bos. Urip tenang ki ya mesti seneng. Nek wong seneng urip mesti tenang. Nun sewu. Lho ya. Kenal lagi. Bener ya. Ya ora? Berarti kudu dasare Lho iya. seneng. Apik. Nggih. Jenengan? Jenengan Nggih. seneng Seneng. karo bojo Mbak Kesi seneng. Wis Loh, seneng Tresno, banget. Kemana-kemana diajak. Aku wis 16 tahun ya Bukesi omah-omah lho kuwi. Berarti Delok kas pernikahan Perak Oh. 25 tahun. perak mbok bakane aku karo bojoku wis meh pernikahan seng iki. Malah neyeng gilani ora. Malah Ora enek pernikahan seng perak mas ngono. Perak wis 20 tahun. Kula niku 15 tahun seng. Nggih. Jalan karo Mbak Kesi seneng. Tresno. Seneng. Sebabnya apa kok seneng? Ayu. Ayu. Sebabnya apa kok seneng pisan Kas? Ayu. Ayu. Sampan rene mau numpak napa? Ya numpak mobil. Seneng karo mobile. Ya seneng halus penak tumpakane. Karo omahmu seneng jenengan omahe jenengan. Seneng. Mergo Apik gede. Bocah ki sing ditekoki Renono kok ngurusi bondone wong ki ngapa to kowe? Bene. kowe meneng. Kowe meneng. Aku tak tekon gawang bleset saiki kowe. Karo aku ya, ayo. Kowe nyapa guyu kowe? Lah wong dhek duwe lambe ya bekne guyu kok iso. Wah, sane. Piye? Kok sinden guyu mbok Sik terus iki sik. Mergo ditinggal guyu dhek apalane lali tekan dino lali. Mergo Mbak Kesi mergo Seneng. Seneng. seneng mergo Ayu. mobil mergo Apik. omah mergo wujud, tresno mobil apik mergo wujud, tresno omah gedhe mergo wujud. Yen Meripat. sampean ning donya ki kabeh tresno mergo wujud, piye carane jenengan nisnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Nggih, Gus. Matur nuwun, Gus. Aja mbok gas Gus, iki apa tau mondok kok gas Gus. Kowe ra ngeling Nyek. kowe ra ngeling aku. Ngeling apa? Ndek aku mondok sak wulan kowe ra ngerti kowe. Ning ndi kok ra ketok sak wulan? Ning pondok Ramadan Ah, rupamu kapur. Balerano piye? jenengan tresno Mbak Kesi mergo ayu wujude, mergo mobil apik mergo wujude, omah gedhe mergo wujude. Yen sampean ning donya kabeh tresno mergo wujud, piye carane nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Aku boleh membantah? Boleh. Nuwun sewu.
sampean yang duwe pendapat lamun to Gusti Allah ora wujud kuwi salah. Kok saged? Gusti Allah ki wujud saka cedhake karo awake dhewe nganti ora ketok. Leres Mas. Jenengan ngerti alis? Wujud mboten? Wujud. Mergo cedhake karo mata, akhire ora ketok. Ketok Padha karo sampean ra ngocok. Iki omongan tenanan tak goblok pisan ning ora. Iki yo tenanan lho, Bos. Aku ngomong Dadi Gusti Allah ki nyiptake kabeh cedhak karo mripat, mergo apa? Awake dhewe kudu iso ngaca sapa terus jatine awake dhewe. nah, jatine awake dhewe sejatine Ora paham jenengan iku. Gusti Allah iki saka cedhake karo titahe, karo makhluke nganti kaya-kaya ora ketok. Apa-apa yang terlalu dekat sok-sok ora ketok. Ning secara batin ya kita meyakini bahwa Allah yang kita sembah. Tapi nyapa sang manisane bojone semergo ayu? Wis salah. Anu mergo atine apik. Ora. mergo ngene Mas kabeh. Ora melu-melu. Bleset terus kowe. Aku mbok gawe enteng bengi iki. Wah. Iki lho tekono. Iya iya. Sik non pangapunten Gus. Pripun? Kok sampean menekankan Mas Cahyo kok piye carane tresnani Gusti Allah tanpa wujud lah nek sampean dhewe wong gelar kudu iso gulung. Tak gulung. Wong buka kudu iso Nutup. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Nganti takoni Mas Cahyo kun tadi ra iso nyauri. Tapuk lambene. Ora mbok tekoni yo. Kembalikan Gus. Ayo. Debat gak pas. Ngoten niku, Mas Sewu. Depan piye? Lah nek kabeh wujud lah nek sampean. Nyapa? Piye lek tresnani bojomu? Loh, mergo apa? Loh, mergo yakin. Bojoku bisa gawe seneng atiku, bojoku bisa gawe hidup berumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Loh. Lah kepiye lehmu tresnani kendaraanmu? Mergo yakin mobil tak gawe nyambut gawe ning ndi ora bakal rewel. Olehmu tresnani omahmu piye carane? Mergo yakin omah iki bisa tak nggo gedhekne anak-anakku besok. Loh, kesimpulane Karo Gusti Allah mergo yakin Gusti Allah kenek sing ngancani awake dhewe sing nyipta awake dhewe. loh, Mulane awake dhewe aja lali manembah marang Gusti kamur baik dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe tresno karo bojomu? loh tresno no. Jenengan tresno kali bojomu? Tresno. Tresno karo anak jenengan? Tresno. Awakmu lek diceluk anakmu budal? Loh, ya budal lho. Celuk bojomu? Budal wong bojo kok Saiki perbandingan tresnone Gusti Allah tresnone karo bojomu anakmu luwih gedhe ndi? tetep digedhekke karo Gustine. Saiki tak tekoni, kowe lek diceluk Gusti Allah budal apa ora? Aku ra melu-melu. Anakku sing cilik-cilik. Ayo, berarti ora tresno jenengan. Cangkemmu iki ning omah lho iki. Kok omongane kok dhewe ra ngisin-ngisinke. Lek ora trimo celukno Pak Sentul ya. Iki malah mateni kancane. Bener pertanyaannya Iya, bener. Bro. Iya. Lah iya. Piye? Kowe tresno karo bojomu Saya cinta. karo anakmu. Cinta. Lek diceluk bojomu Aku mesti makan. Celuk anakmu. Mergo tresno. jenengan. Nyapo ku ya lho nyapo aku. Aku tanggunganku sik akeh. Tresno karo bojone. Tresno karo Mbak Kesi, Iya. tresno karo anake. Heeh. Perbandingan saiki karo Gusti Allah karo anake karo bojone luwih gedhe ndi? Ya Gusti Allah yang menciptakan kita. Awakmu ya ngono. Iya. Lek diceluk Lho Gusti bang ngono mbok baleni aku meh. Ya, wong loro. Saiki wong loro. Iya. Momo ditimbali Gusti Allah budal ora kowe? Aku tetep makan. Nah, Apa wae sing didhawuhke jodoh rezeki pati derajat sumende marang kersane Gusti. Kenapa kita harus takut? bener. Iki bener. Masalahnya sing budal dudu aku sik. Sing digoleki KTP ning sing ketemu jo kluthuk. Wah. Nah, sing ketemu dhuwure sapa KTP? Jo kluthuk. KTP ku. Iya. Lah kowe ora ngerti. Berarti kowe maca KTP kurang babar kowe. Kowe ro ngisore. Misale sinten? Loh, KTP-ne ke Sapa? Loh, usia seumur hidup. Loh. Dadi Sik suwi aku. mosok wong KTP seumur hidup diketokke iki lho. Wis to pamane nun sewu ngene kabeh kan nglakoni. Leres. Nggih to. Anu aja nggih banyu lari kok. Lah sing dhisik awakmu no ora ayo. Kriki kebake agama Nggih, Pak. Mas. Leres. Mula saya yakin secara Nah. akhlakul karimah, Nah. secara jasadiah, secara kolbiah, Betul. ini insya Allah tertanam dengan masyarakat Bedi Kulon. Mulane Ponorogo menika saged dipun wastani hidup dengan budaya, Akan indah, hidup dengan agama, akan terarah, hidup dengan ilmu, akan lebih mudah, hidup dengan olahraga, akan bergairah. Menika. Hidup dengan selingkuh kakean pola. Nah, ya. Nah. Pas to. Entek-entekane kuwi to. Hai, udah ikut Wartraktir GoPay belum? Transfer GoPay ke banyak teman untuk menangin total hadiah miliaran. Dari saldo GoPay, mainan Popmart, iPhone 17 Pro, plus shopping date sama aku.
Buruan, download aplikasi GoPay. Nenek dapat umroh! Kejutan tutup botol Ramadan Aku Pipa dimulai. Hadiah spesial hanya selama Ramadan. Ada produk elektronik, uang, temukan hadiahnya di semua ukuran Aku Pipa selama Ramadan dari Linksfood. Infrastrukturnya lah kuwi ya. Gak kena ngomong-ngomong ngenget. Kesane pun gaduh. Leres. Dalu niki lak memang mengkolaborasi antar panjenengan kalian kula. Nggih, antar kota dalam provinsi menika pancen. Bis kuwi ngawur. Piyai Ponorogo kula jemenaki Mas. Nggih. Teng kene dagelan nggih seneng Lakon teng gitu. lakon ngematke teng gending nggih gatekke. Leres. Mula lumaku ning pagelaran panjenengan kula namung nempel wedal panjenengan kemawon. Siap. Nggih, nggih. Siap. Bener, Pak. Pun. Niki kula maos layang nggih. Siap. Aja, aja. Anu dipun rencangi. Oh panjenengan. Monggo, monggo, monggo. Bener panjenengan. Nggih. Budi. Nggih. Nun sewu. Mas Buduk. Nggih. Kancana Niki gandeng enten layang Nggih, nggih. nggih. Tak macane. Aduh, menika kleru, Pak. Lah piye? Sing pripun jalan? Iki enek layang to. Nggih. Saking Setresna Budaya, tak macane. Lentu Pak Cahyo menika. Sing bener piye? Tak wacane. Nya. Begitu. Jenengan iki sik lentu Pak. Jenengan niku kula benerne malah duwene kula pripun jenengan Mas Cahyo. Lah jare arep apa? Kowe manut to dalang. Dalang ki makrifat lho. Iya ya. Iki lak kaya sing ngendikane adimu mau lho. Nggih. Ponorogo ki lakon ya Lakon. seneng, Nggih, nggih. lagon ya seneng, Nggih. guyon ya seneng. Nggih. Gandeng ana layang, Nggih. nggih to. Sampeyan meneng dhisik iki tak macane ngono lho. Pripun Pak Cahyo? Tak macane. Lentu Mas Cahyo. Sing bener Tak wacane. nyoh nyogur maca rayaan nyapa lho. Lah iya wong piyai ki ora medhit kok iso. Wacane, tak wacane. Ayo. Lah saiki aku takok, gandeng layange wis. Tenang. Kok tak balekne penak. Iki tak macane. Perlu sing bener tak wacane. Apa kok? Juga gini lho, sing bener gini lho. Sing bener, nyok kewenen. Nah, ngono. Nah, karepe Mas Cahyo iki macane piye? Ngono lho, angel ora basa. Ora kok macane unine iki lho. Tulisane maksudnya. Nah, Nah, nyawa jeneng dhewe. Ora ki awakmu kaya nggih. Eh, Kok sapa to? Kok sapa iki? Kok sapa? iya nek iki. Lek saka piyai sapa asmane sponsor Dan sapa? pripun? Sapa-sapa? Heh? Sapa-sapa? Lek saka sapa? Saka jenengan lho. Kok iso? Lah kok kulur ini priyo? Oh iya. Assalamualaikum Pak Dalang. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang Ki Cahyo Kuntadi kula nyuwun gubuk asmara. nek Nggih. maca karo ndingklunya mbok ngene dadak ngene. Nah. Keduren ngene lho. Nah. Gubuk asmara lajengaken jaranan ingkang ngayahi Mbak Winong Nawangsih saking kula Mbah Kademin Jepit Etan. Jepit kok jepit ya. Jepit Etan lapangan. Matur nuwun wae. Jepit Etan lapangan. Mbak Oh, Kadimin Jepit kene, Etan Mbak. lapangan. Mbak Kadimin. Layakno digambari lapangan barang. Loh, lan ndi to, Mas? Oh, wis dikerok sukete. Tunggal menggok kuwi tunggale ae. Suket to dikerok. Aku kelingan nek bojoku. Alise iki lho Pak, alise iki lho. Tukung-tukung Winong Nawangsih berdiri coba kaya apa? Iya, Dok. Yo. Iki lho bocahe. Piye, piye? Tembunge swara wek-wek niku napa? Bebek. Bebek. Lah gini kok sampean ora sanggit, Wong digolekke bebek wedok ki sing bebek lanang dan piye ngono. Kuwi lho bebek. Kudune nek wis Kuwi lho bebek. Nggih. Bebek ki lek lanange siji, ki wedoke 99. Lho. Wis seneng lek aku dileput ya. Ya saora-orane nek wis iki apa
tembange terakhir iki ya kowe dikepenakke. Oke. Sing terakhir wek-wek mau piye nduk jajal? Aduh. Coba. Sehari yo. Sehari-hari bebek selubung tubuh. Sing wedok iki wek. Kowe iki ndang wek ngene. Wek. Bebek lanang ndang wek. Ndang wek. Iya. Bebek wedok wis ngono kowe ndang. Kowe iki ndang muni to wek ngono lho. Piye? Wek. Terus bebek lanang ndang wek. Mancik. Terus Udul wis kewer. kok kewer iki yo. Ngerti setelane aku. Sepelan dudu dagan lho sepelan berapa. Lah iya ndak ngerti makanya aku ndak mudeng. Lah yo kowe iki wek ngene to. Iya wis iya. Aku mangkring. Iya wis. Terus wek. Ora ngerti karepe wong wedok kuwi ora usah maido, ya nduk ya. Iya. Kowe kepenak ndi karo kene? Derek. Penak ya. Oh derek kowe berarti kowe manutan kowe sak itu. Iya, emang. Tapi nek kono aku. Derek. Sing Oh, sik nek Derek nderek. ndek prinsip ngono lho. Kono Pak aku. Anu Kowe lek ndek prinsip tabu iki lho kowe. pilih sing wong loro. Oh, berarti penak. Wong loro, Mas. Terus Berarti ditugel. Trel. Separuh menengah ke atas bagiamu Mas Duduk. Terus separuh menengah ke bawah Mas Litik. Mosok Mas enggak bae kloksane bekecot. Nyapa ke konser bekecot iki ora iso. Ayo jere, tembangmu apa, Dok? Bekecoti maksudnya apa sih? Kok tekok barang. Apa sih? Tak tuwonyo tenan. Apa tuh? Hewan seafood. Seafood Jawa. Seafood. kalau ndolek nek nang warung tulisane Ya, Yang bawa siapa? Ayo karo sampeyan kene, piye kene iki. Wong budaya iki. Ya kene. Ayo. Nyingkar nyingkur. Rada kemayu sithik ora iso to, Nduk. Kejar rada kemayu. Oh iya. Wiwit tane nyingkar nyingkur. Enggak wangun aku. Yang wangun itu Mbak Tut. Pancen sampean ki wong wedok sing anu anyep, sing adem. Ora kaken polah. Nggih. Tenang, Lugu. Lugu. Iya. Uroh kok. Kowe iki bocah ki anggere ngomong guyu. Enggak maksudnya wong wedok sing anget iki sing piye? Aku tuh Anyep. bingung. Anyep kowe kita ayu kopon. Anyep kok anyep. Jadi kamu itu pasif. Oh pasif, iya emang aku tuh ceweknya gengsian. Gengsian aku tuh, jadi harus cowok yang ngejar-ngejar aku nggak mau kalau. Berarti kamu tipe wanita yang jinak-jinak merpati. Gimana itu? Cedeking Pokoknya- adol, oh cedeking betul adol. kayak gitu aku ya kayak Kowe nek gitu. nggon peteng dekem berarti kamu itu jinak merpati. Ndekem neleki cengelmu kuwi. Oh iso. Iki sing diarani wanita mutahharon. Nggon Apa bojoku tuh? malah wanita mutoh-mutoh. warken lek kuwi ya ora. Ya. Lingsam yen mutan. Wis ngrasake sate ayam kene Ponorogo dereng tuh. Udah, tapi udah lama, udah lupa Loh, rasanya. mau ini sate kambing kok Baluran? Lah kan kambing. Tapi kan sate ayam tenan ya di sana tuh. enek sate kopok loh. Enggak, apa itu? Oh, enek sate kopok. Apa sate kopok itu apa? Enak banget. Sate Beneran? blended. Sate blended satenya itu ayam, cuman bumbunya itu kental. Nah, itu. Kene lek ngarani sate kopok, enek.
Barongane prematur. Sik, Pak. Barongan apa nek ndase cilik ngono kuwi. Ya Allah. Mas. Loh. Oh, kok. Oh. Tukang gambui. Ben waras. Dicombor kaya sapi ya iki. Matane kuali lho. Kayak ditraksi kena gire dhewe. Awas, boleh kan jembar, awas. Loh, pas. Oh. Tepuk tangan, luar biasa. Multi talenta. Bapak-bapak, ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih, Mas. Keterima Mas Gluduk kowe, ayo. Dadi tenang kuwi. Ayo le, awas, awas. Awas. Sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Monggo gek dibudalke.
Kon neh ki lho. Pun. Lho. Lah kok wis mari dhewe kowe? Wis. Lho, kudune sing neh kok iso. Mari. Lho, gak neh to? Wis. Wah, mripate mlili neh, Mas. Mripate mlili neh. Mlili matamu. Mlili iku ora perkara dadi. Lah apa? Kena ambune sarung iki lho. Sane. Lah sarungi sapa kuwi? Ladene lho. Mbok diombah ta, Dede. Kowe iki untuk Mosok sarung. pilih kok iso. Sarung ambune damel. Ngono kuwi kena royati lho, ngawur ae. Suri, De. Lho, apa lho? Suri. Ono nyilih mangsang. Mas Kluthuk, jenengan lak ngambil sarunge Pak D niku to? Nggih. Monggo nggih golek dhuwit jenengan to? Nggih. Akhire entuk dhuwit mboten? Oleh. Lah kudune ra ketang pira diparingi. Nah. Tondo tresno. Barokah iki enek. Lek kuwi. Ndun, Sarung sabdane aja nganti wurung tegese nek iya ya iya yen ora ya ora. gara-gara sarung lho, lehmu joget barongan ya apik. Lehmu joget apa kuwi jalanan ya apik. Rumangsamu ngene iki mlebu TV, cara dituntut, wah kuwi sarungku kena undang-undang kowe. Royalti kowe ngawur ae. Mergo sarunge Pak Dik kuwi bukan hak milik. Kowe iki menteleng maklar tok mentelek kowe. Loh, aku lak yo ngewangi Pak Dik to, kuwi melu teles ngono kuwi jere. Mangsamu. Oh, Sik, pirang Dik. persene yo diwehi. Sarunge nganti mambu ngono mergo ya sing kagungan kan guru kuwi. Nah. Lek jenengan paringi dhuwit terus nggih tumbas sarung meneh. Wah, jenengan ganjarane luar biasa Mas Kluthuk. Ora mesake. Sat. Ya. Dek, anu regane sarunge 100 cukup 100. 100 cukup nggih. Lho mboten cekam no biasane sak tahun 200 wis ngapiki. Atlas kayak cap mangga gak ada jajah duduk kayak. Sesuk aja tuku atlas, tuku globe. 100 ya, Dek nggih. Susuk nggih. Susuk selawe ya, Dek ya. Matane. Apa ya arepe sangu nyusuki slawe kok iso mangsane iki lho. Sing penting awakmu ki niat ngono. Kulo makrofin sedekah, niatmu sedekah. Ngono. Ki ana nawala Mas, Mas. Nggih. Nuwun sewu, menika benyan waos mawon. Nggih. Pamit. Wah, nggih. Oh, jamu. Alhamdulillah. Kan balik ning Gontor. Nggih. Anu teng Ngabar. Ngabar Nggih. Gontor. Nggih. Alhamdulillah. Soleh. Nggih. Nyuwun pangestu Bapak Ibu nggih. Anak kula Brahma nggenipun nyantri wonten ing Ngabar, mugi-mugi dados laringan soleh. Nggih. Kok maling ini susul anakku, Mas. Nggih, teng pondok. Tak keke ngabar. Alhamdulillah, pondok pesantren. Anak iki ning pondok wis enek rong dina iki rong dijikuk. Teng pondok bersalin. Iki urung tak bayar. Nggih. Sampun dipun waos to, Pak? Lah niki gur jenenge sinden niku? Oh, niki le, enten jamu niki le. Oh, jamu. Oh, jamu. Untuk Pak Taslim. Birgita, terus Jo Klitik, Jo Kluthuk, Pak Heru dan lain-lain. Alhamdulillah. Jamu-jamu. Wis kono dujuk. Jamu napa Mas Kluthuk? Menika Jamu napa? Tolak So- lalat sidoske to. jamu sorengat. Lho, Apa kuwi? jamu sore ngati apa? Diombe isuk jengat menika. Oh, jengat semangate, Pak. Oh iya, Nggih, nggih. berkibar semangatnya. Oke, siap. Wirasora. Sembahipun napa ingkang dipun kersakaken? Menika sekedap. Nggih. Nun sewu saking panitia kegiatan tasakuran keluarga Bapak Lukman. Nggih. Ngaturaken panuwun atas kerawuhanipun Bapak Bupati Ponorogo Pak Sugiri nalika siang wau Nggih. Kangiri. Nggih. Ugi dumateng Ibu Hajah Siti Mukiyarti MAG anggota Komisi E DPRD Jatim. Betul. Bapak Siswandi anggota DPRD Ponorogo fraksi Partai PDI Perjuangan. Lan ugi Bapak Wasis Camat Kecamatan Bungkal. Kata sangat para wakil-wakil rakyat dalam menika ingkang lenggah, Mas. Nggih, leres. Insyaallah Nggih. para pejabat-pejabat ingkang kawugan Nggih. yang berangkat dari masyarakat Nggih. diusung untuk menjadi masyarakat, kita harus dikembalikan kepada masyarakat. Nggih. Lan ugi menika saking penulis buku sejarah desa. Ya. Nggih. Atas nama Pak Gondo Puspito. Dia Iza ugi Mas Vicky lan Sanggar Sarotama Ponorogo ngaturaken mangayu bagya
Walimatul khitan wilujeng kagem Mbah Lurah Lukman. Nyuwun lagu Kusuma Wijaya nggih. Dari panitia tasakuran keluarga Pak Lukman nggih. Nggih, lajeng nyuwun dumateng panjenenganipun Ibu Mugiarti Dewan Provinsi Jatim, Bapak Siswandi saking PDI Ponorogo, ugi Bapak Lurah Lukman menika kasuwun napa niki? Jenengi minggah wonten pepanggungan. Oh, nggih. Nggih. Siap. Lalu Ibu bapak-bapak dari jajaran TNI Polri lenggah, Mas. matur nuwun nggih. Dan Bapak Siswandi, Pak Lukman, Pak Lurah, monggo menika wonten dawuh wonten amanah supados panjenengan tetiga tindak wonten ing pepanggungan. Siap. Mawi wonten rekan ingkang penggalipun Bapak Lurah Nggih. dipun aturi tindak nggih. Nggih, Siap. nggih. Monggo Mas. Kanca-kanca. Yun kami gatosanipun Mbak Lurah, monggo. Nggih, menika amanah nggih. Monggo Bu Giati. Monggo Mbah Lurah. Monggo mriki kula emosi. Sarane wis ngenteni. Mbah Lurah aturan Ibu Mugiarti Ibu Dewan aturan mriki masyarakat pun ngentosi Pak Siswandi Saka Pak Lukman. Alhamdulillah. Monggo miki pun dipun astep. Sundal. Nggih. Kowe kok sosnya ya turun ning kene kok iso. Saya mendek. Nggih. Menika kalian Ibu Mugiarti nggih. Nggih, nika saking Trenggalek, Mas. Oh. Nggih. Alhamdulillah, nika Mbah Lurah, Pak Diwan. Nggih, Pak Sis. Nggih. Nggih. Mboten. Niki sudah bulan tok, Pak. Nggih. Monggo paring dawuh Ibu. Nggih. Monggo Bu. Ibu jan piantone cilik tapi gelange gawe digedhi. Waduh. Mripatmu lho ya roh ae. Wong wedok ki senengane ya nggon-nggon ngono kuwi. Kowe iki jan pangapunten pancen Mas kula nggih sok ngeten niku Bu Kladuk. Nggih, Gus. Pancenipun Kyai Putri nun pangapunten. Kebahagiaane wong wedok niku mawi dipun pundhutaken mas-masan ngeten nika. Nggih to Bu. Lho. Bojoku ra tau gelem tak tukane mas-masan. Lah nyapa? Njaluki bumbon. Tak tukane Mas gelang moh, kalung moh njaluki apa? Lombok, Mas. Apik. Ya apa lho, Mbok? Sak pekarangane ya aku ya ngono. Oh ya sak mulai ngluwi-ngluwi. Monggo Bu Giati. Nggih, nuwun sewu padalang sedanten para Ibu Waranggono. waranggono ingkang masyaallah. Napa malih menika waranggono ingkang setunggal padalang. Nggih. Bu Kesi. Wae. Nggih, menika mantan kula, Bu. Nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah summa alhamdulillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Engkang kawula hormati seluruh kru daripada Kidalang Pak Cahyo Kuntardi. Pak Cahyo Kunardi saking Karanganyar, Jawa Tengah sekalian seluruh para parawit dan pengrawit dan Gerombolannya. Rombongan seluruh Gus Jo Klitik dan Jo Lutuk. Lutuk. Nggih. Genang gabung nggih. Nggih, insyaallah lah niki wau sampun inden. Sampun jagongan Nggih, sampun jagongan. Badhe nanggap malih. Nggih, badhe nanggap. Alhamdulillah. Mbah Lurah sekaligus Ketua MWJNO Kecamatan Bungkal, beliau Romo Kiai Lukman dan Ibu Nyai Keduren. dan seluruh para pejabat yang ada di Kabupaten Ponorogo dan juga seluruh masyarakat yang begitu hebat.
Alhamdulillah Ponorogo memang menjadi pioner Tepuk Jawa tangan Timur. untuk jenengan sedembek. Damai Bu, iki damai Bu. Dan beliau yang sangat kami banggakan, ini adalah wakil rakyat yang ada di Kabupaten Ponorogo. Apunten Bu, Gus mikipun ampun ngeten Gus. Kersanipun Awat, mangke nggih, mboten ya, padha ya. kali kagungan kepentingan. Ji. Datang kamera kak betul saya katon. Alhamdulillah beliau dan kami dari anggota Provinsi Jawa Timur DPRD, kami berangkat dari Partai Kebangkitan Bangsa, kami diberi tugas di Komisi E DPRD Provinsi Jawa Timur yang kami siap mengemban aspirasi seluruh masyarakat khususnya Dapil 9 yang ada di Kabupaten Ponorogo, Magetan, Pacitan, Ngawi, dan tercinta di Trenggalek. Makanya kami mohon doa restu semoga dengan kebersamaan yang begitu hebat di Ponorogo ini akan menjadi salah satu contoh yang terbaik di Jawa Timur. Amin. Yang menjadikan Jawa Timur gemah ripah lojinawi, aman, tentrem, Amin, dan amin, amin. hebatnya seluruh masyarakat menjadi satu untuk membangun negara tercinta Republik Indonesia ini. Ngaten Mbah Dalang, semoga saja hebat, semuanya bisa berkenan dan keamanan, ketentraman dalam rangka membangun negeri tanpa keamanan dan tanpa kedamaian tidak akan berarti apapun. Amin. Demikian Mbah Dalang, ada salah khilaf kami mohon maaf atas nama Haja Siti Mukyarti. Ini apabila kami selama ini mengemban amanah membawa aspirasi seluruh masyarakat yang kami wakili, belum ada kepuasan di dalam seluruh yang kami wakili, hanya kami